Alhamdulillahirabbil alamin, posone wis buka. Buka niki jam 6 kurang 10 menit ya. Songo bojo. Dadi nang kene yo. Jam sakmono nang ngene jam piro ya? Gas arek, gas anget tenan ya. Keri gasne. Serane gas ra bakul gas iki ya ora nek gas kok. Teko ya wis langsung keroyokan. Belah menune akhirnya. Gune sapa? Mbah wis ben. Ora enek gas angel iki mbah. Nduk kena digas kayak induk aku nduk. Lek nunggu ndi ngono jare dhe full tek 18 19 lah nduk nang jene reneng didol sakmono lho. 20 dirolikur kruyuk wis resuk renek neh. Momet. Gak sah masak-masak nang kayu wae. Walalah kok bingung nek mangan ya Allah. Masyaallah. Oh. Jangan asem enek rica-rica enek. Tim ngono anono jam lodeh ono. Ngono anono. Walah kimu kok gone anak lanang ono. Walah. Iki sekirane sing gak kanggo ndi iki? Sing gak bermanfaat ngono jajal. Iduh, gak sekirane sing kepangan di jajal coba aku tak pengen roh. Kepangan ngono. Sing gak kepangan sing ndi? Ndi umpamane sing ndi? Tangan gak pete. Nek gak kepangan tak wene Mbah Lam aku kok eling Mbah Lam. Gene wong nyauri. Yo gak nek wong nyawuri yo. Wis ngono kuwi. Yo nek sak meneh kae iki yo tetep yo ora kepangan aku kok. Petak gakne Mbah Lam guys iki. Ngene aku lho aku kok eling Mbah Lam wong tuwek dhewean gak ndi. Senek sing openi. Iki ndok puyuh ae iki lho, ndok puyuh. Wis guys. Wis ndok puyuh karo sate loro. Eus, si apa iki kenean? Wes guys, aku tak mororono. Kok ngesakno aku. Mbah Lam mangan sapu kok gak apa guys, wong kok pojok poso. Tak terane iki nang kulkas ana opo ae. Wah, kulkas iki enak, Ger. Iki martabak iki berarti martabak. Wah. Martabak. Tak wani Mbah Lam iki. Mau yo tuku es ki mau. Es iki tak terane, guys. Es ki. Oke, guys. Oke, kita mengeteri Mbah Lam. Ong i ong. Wong tuwek iki lami karo sapa, guys? Aku kok nelongso. Wong tuwek dhewean. Aku orang teko. Guys. Kok jangan lodeh. Apa jangan lodeh? Melitak-litak kok. Ndok uyuh. Kok nek ndok uyuh iki tak uyuh padha tak. Martabak itu lho, martabak. Martabak. Terus es. Oke. Nom. Bukone ambek opo? Yo, tak berangkat mulai barang. Yo. Aku gembar-gemborin, Dek. Mak. Gak kena. Ini sepi. Buku kabeh. Nek dame suara buku. Wah, aku ki rung poso tapi apa yo mangan aja. Ora mangan roh kok lumangan aku. Santai ada.
Assalamualaikum. Mbah? Mbah? Lah apa? Gak buka? Kena apa? Kena puasa kok buka? Walah. Aku lah puasa, ada kas puasa. Gak kuat puasa. Puasa lah selalu gila besok. Walah. Lagi mbak siapa? Dewean. Bicara-bicara dem anang aku lan. Ya kan nama aku lan nang anu aku ya tuku apa cawo barang tapi tak kon gowo ngon. Gowo de cawone aku. Wes aku. Kene mau BS ora? Sapa aku? Heeh. Molino. Wah, aku dadaku lho, panas ngono. Panas? Iya. Dede panas ora cok. Gawe apa-apa juga ah panas sih tawangnya nek maghrib ditutup tuh dadane panas ngebene apa kunir kunir lah mbak kunir kunir kis bendino lah mantek ganti kunir lagi kunir karo madu madu adem jek tanggungan petengem berarti kuwi sing panas sih mesti weteng biasanya weteng kok lah yuk kunir kunir putih kuwi lho mbak sama aku sabene iso traweh barang sak juga iso traweh tapi yang ngadek sedilu wis gak pecah ya Allah mbah tahun iki berarti rondok sudo ya yes gak sudo gak terima sak sudo ya nemen wong pengane lah iki pangananku doyan apa ora delok kuwi panganan tekak doyan ya. Wong caca nek maten yo dorene. Sore ngono kuwi. Latik ki nang ndi latik? Aku ki gak ana yo. Pamite ki ngeter mesin lanang. Malah aku ngono, lha yo awakku wis kaya ngene kok mau tinggali bocah aku yo ngono lho. Gak ora aku sesuk perang boleh lah. Menine ngono. Gak boleh ngene saiki kok. Ini sesak apa mulih lah. Tapi kita ini bloro imbah pucuni loro dek. Mulih ke Jakarta ki loro. Yo. Jadi kini dek ini nenggo nih pucuni anak itu tinggal. Yo. Piing. Dek ini anaknya ki. Yo muni ngono anu. Aku tak ngeter no. Pak E. Wismanto ngono ya no tak pak mulih. Gak mulih nanti saya cuci ngono. Malah alih-alih dijaluk alah tak berah mak wong kok loro ki kok kan tengah gram kok aku ki ngono yen gowo ya gowo sak urunge kuwi saune sing lanang sak nang omah wis dijaluk tak weh no wis sak layang-layang jaluk dhuwit kanggo bayari apa anake apa ngadu anake sus kae. Lah ya wong tuwek marah dijaluki, maweki piye lah aku ki. Njaluk dhuwit. Sertifikat ki gak ditetel. Tak tedak aku ya tak kek bayari. Aku ki gak kurang dhuwit ki pokoke. Walah. Tahu tak dera pedet barang perkara dilah. Dilah wis anyu ki tak tuku. Sampe ya tak kai dhuwit. Rong juta. Tak dera pedet nek kae cek di pedet aku. Aku ki pokoke wis diperesin ki wis sak mbuh mlane nganti aku ikhlas ki mugo yo bangetan mulai meresaku ki. Dan dhuwit ki sing 100 sing 100 nyelek mak ngono ki yo anggar aku duwe yo tak kei ae aku gak tau dek gak ngekei ngono ki ndeni ora diopeni kok ora diopeni lah padahal ning opene ono le kok malah ditinggali kebulkan anake lha yo piye aku sampe gegeten lha yo calon kok bocah iki nek buka anak kamu dulu sanggup ini kasih pulang calon rombong
Cah loro 10.000 5.000-an iki, Mbah. 5.000-an. Lah yo lah Mbah, kowe kok iso nyangoni bocah piring, ya Allah Gusti, Gusti. Geten ta sak pasrah nang bae kowe. Foto mong dhewe aku gak iso, aku wis gak sanggup aku. Iki ki sing di ngomong ki ya tunggalane Fauzan kuwi ya Mbah ya. Iya. Tik iki anake Fauzan, ya dulure Fauzan kuwi, Ger, ki Mbah. Enek bae nek iki mbah angkat ngono lho, guys. Ya aku yang mbah angkat. Lah kono lae mbah tenan. Heeh, iki mbah angkat sing bae Fauzan iki mbah tenan. Dadi iki ditinggal le anak pupon bayi le ngepek. Kae bae Fauzan iki anak barep iki dipumpu iki mbah Lam. Dadi wong e saiki lunga. Angger lunga mulih mbliduki neh, njaluk mbah iki neh. Mbah iki jaluk dhuwit, Mbah, neh. Kok ngerayu sedelok engko roh-roh lunga neh. Aduh, Mbah. Wah, piye karep apa, Mbah? Wis nasib aku ngono iki. Ngono iki aku eling kowe, Mbah, ngendi sam. Wis tuwek. Kapan dadi aku nang pangon ki belakang-belakang. Lah iya, aku ngerti yo. Mesakno iki, Mbah, kowe. Eling aku kok. Entuk kok pengen kacilin dok, Mbah. Jadiin ki, dah yo. Kalau lah sasi ki, adine harus metu. Dan ni, kita mau ngantek kelas 5. Kelas 5 tu di beradab pak Embo E, di jaluk, di kota Jakarta aku ki. Aku ki seluruh hati terus sokak EDE mang ejak pecah kui. Sawi saya terpilih. Apa ditangisi sopo aku ngono. Jane iki melok sapa ngono lho Mbah kowe kon ngopeni sapa sing sekirane kowe iki iso dadi diopeni ngono lho anggite bocah-bocah kuwi ya enek sing ngajak ning kuwi endi ning Blimbing ben kowe iki wis tuwek nang kok kene iki ambek sapa ora enek sing kei ya dhewe mangan lha yo ning ngene iki sri sing tak gugah tak celok. Nek bengi terus apa, mbok dodok ya, nek kowe lara. Nek kowe ambek Mbah Sriamah kono piye? Ambek Sriami yo. Heeh. Sriami ki saiki malah diwengku mantune. Lah ya padha ae, jajan. Mantune ki apa sak omah karo kuwi, Mbah Fauzan? Mbah. Mbah Fauzan. Ora yo krekah-krekoh. Kalau ke wong aku loro nemen nek dijaluki dhuwit Mbak Fauzan iki tang dhuwit yo 100 iki kok langsung ingat iku kadane kok aku ki mulane aku ki nek becarene ngono ki yo kabeh cah telu ki yo kabeh lha iya 2000 yo 2000 kabeh nek 5000 5000 kabeh ngono jam jam. Ya wis, boleh kondi-kondi, Mbak. Yo, nangis pon aku dhewe. Randani garis tuwa, entuk. Kematan drek iki lho, Mbak. Belakang. Iki ki disekop ora? Duwe. Iki lawuh nek ndok, nek kulit, kulit tebu apa kulit kirik cak ro iki. Entuk ngono kae. Usus. Oh, iki ku lawuh, iki es durian apa ora? Tuh, iki. Lah iki ki anu Mbah, tak kek kulkas ya atos. Upamane mbok dang ngono piye? Didang yo kesane ndok kaya mbone. Mbok dang yo. Yo. Mbone lek didang. Aku dadane lek jatah ya tak dang neh. Banget tesan Mbah aku maten ki. Aku nek maten ki ya Allah Gusti. Dek ta iki durung poso ge, poso. Wong aku angger apa traweh ngono ki ambek dekne ngono ki nunggu Mbah lairan yo Mbah. Iya. Saiki suara kuat. Saiki ora terpaksa dapat traweh. Tapi ya traweh ki kadek suwe. Jumu andung ana ndudak. Makune aku tuh ninggal salate. Aku wis aku. Tunggu lawu tuh. Tasarinane untuk ndak cadae. Iya sesuk nek jangan-jangan pecah-pecah dorene. Dorene. Fotone yo dorene ngirsan. Kene kok masuk. Iya. Dilai piye? Kenek mati kena apa? Ora, mati. Kenek mati ora kena.
Omah iki yo resik ya rada ngene iki kok. Sopo iki gondo? Ada nih kok. Aku bawa ki sambo. Yo resik. Yo resik ning iki. Masam. Ada nih. An piring kuwi wis mbah piring atom ku lho mbah. Piring atom kuwi lho. Iya. Lah wis kuwi rak wis kok. Lah klambi ngono kae jeng mbah sapa yo ndekne dhewe. Aku dhewe. Iki gawe kae mulo ndekne nang nang omah yo padha ae. Yo gak dumbahno. Lah ora gak tau dumbahno kuwi. Mulane aku ngantek ikhlas atiku kuwi muga yo ngono kuwi. Oh rauben, ambang tu lagi jadi rauben. Dah sabi saya bang aku yuk terus anak esopon lah yang tak pek ngono. Ong sing tak pek tangki ya dah suge-suge sedi. Dah anak esrami saya si tak kaya tak pek mangi malah tak boyong irene barang nanti tak boleh sekarang barang. Kau ini mau jaluk nah. Dah saya kaya suge kok malah kok satu mobil lagi nanti lu. Loh, saya satu ke mobil di ketau diopeni lombam dewian Mbah Lam orang di anak marahnya Mbah Lam mupu-mupu tok eh yuk mbah mbah sekarang gara-gara si senggawe urep yuk mbah iya aku terus aku mau nunggu aku mbah ya. Iya kok gue nek gue salah ngeriawas diri iya cute mbah. Mbah Lam yo ora tau kekurangan ya. Alhamdulillah ki beras. Aku mbah piye-piye cute yo iso ae kok. Beras ki yo entuk kok pemerintah. Entuk kok pemerintah yo. Duwe entuk, Mbah. Entuk dengan anu ki yo entuk. Duwe entuk. Ejek kuwi nang kono. Oh, beras ejek. Diklek. Beras ejek. Di. Oh, yo beras ejek. Ya wis mbah ku mangan ae. Lah nek atang piye nganggo Magicom apa? Nek maten yo tak kene Magicom. Ngono. Nek buting butuh murid. Lah iki Magicom murid. Magicom in aku ora duwe. Iya. Kak disego. Duwe. Mbok dang ngono. Lah ora tak cedhok. Oh. Lah niku mungkin anane mbaket teng sego Magicom mungkin ra anget. Iya. Bo, Magicom iki tak entas kok. Oh, sintas guys. Santas nek elmu ki apa? Ya wis turu dhewe ora apa. Turu ndi mau? Rongca kabeh. Wis sampe kucing ya ora apa-apa ben yo ki mbature kucing. Ki turune nek kene, Mbah. Yo anget tok, Mbah, nek ning kene ya anget, Mbah. Lho, Mbah Lam resikan, ya. Pak wong tuwa iki wae resikan. Dhewean nek niki sak. Nek wong tuwa wis resikan. Yes. Anget-anget pancine yo gedhe-gedhe aku ora duwe panci gedhe kok Dik. Pancine gedhe-gedhe ya. Longgor sing nang kono ki sak nggon kono ki sak nggon. Ora koso ora apa-apa Mbah wis karek kono sing gawe urip sing Mbak Gen guys. Lah ning sepujur ndang sampe nak wantun Mbah. Lah rawani ki wong mae dhewe rawani. Iki aku ngono. Lah ora rawani ki televisi aku ngono. Sepi ndin. Nglani yo rene. Yo. Lah entuk dhuwit kok ndi, Mbah? Nggo. Lah mboten njaluk diterai dhuwit aku. 50. Diterima Mbah Sup ngono. Yo, Sup. Iya. Iya. Iki sing blas, Duk. Heeh. Nek mboten bojone Han Hang lewat tanggalan. Jablek ra tau kae, Mbah. Dile ora tau kok. Oh, jablek ra tau kae. Ndek kae, saiki urung yo, Mbah. Iya, urung wis. Engko tak kandhane, Mbah. Lewatan ki digeki apa geleman mes aku mbok kon mampir dhuwitku akeh ngono. Gaya kuwi sam. Tahu tak gek ya yo Mbak, kalau kebiasane liwat nggon kuwi Mbak tak arep-arep liwat nggonku. Lah jablase metu kono, kok tak kei dhuwit meneh ngono. Mo dhuwitku akeh kok tak dudono ki dhuwit yo abang-abang. Tenan gek dhuwit ki abang-abang ndek niki nek ndek dhuwit yo moh kok digeki wong kok. 6 juta. Oh. Ya karep kuwi apa tak tukok nang sepeda motor e bocah. Heeh. Tempone mbok emoh. Mo ora iso
aku ya rasa numpaki. Heeh. Bisa kaya ngono. Lek regangane kok dikon numpak motor kok badhe ciloko ngene iki sing ini. Eh mau yo wis. Temen aku blek loro kae. Ya kuwi pas dhek 6 juta kuwi dikeki mo ya paling yo kuwi. Ya pas kuwi. Iki serandhe duwe. Dhek entek. Oh. Iya, mbah rasa bancaan mbah. Piye lek wong duwe tanggungan wong tuwa dhewe. Oh, krungu dhewe. Oh, krungu dhewe iki. Arep lek kok ah. Oh. Piye-piye yo. Mbah bancaane langgar ae, mbah. Padha ae. Ora pedho sene. Eh, mbah mbah karek kowe kono. Tau dikei wong yo, Nduk. Oh. Anggrek. Oleh berkat menggok ini, oleh berkat menggok ini, lu tidak mentolo. Aku biasane kaya yo, biasane wong swijak. Ya Allah. Wong teko kono lho, Bu. Mbah, aja akake. Iki gawe cedak kene 10 apa 15 ngunae lho, Mbah. 30 iki. Apa ini? Lan sing napa? Tak ke telung besok. Anu, so apa? Ini bar semalam selikur kok. Oh, bar malam selikur bancaan dhewe mbok kon masak sapa? Ora masak, kok gawe tak mungkono. Oh, tumbas mawon. Ya tuku wae. Eh, mbah, mbah ya wis karek kono. Ada kuwi. 200. 22 setengah nggih. 22.000. 22.000 500. Ya wis. Tapi ora nganggo anu lho. Alah Mbah, Mbah. Jane ora sah bancaan ya ora apa-apa, wong wis sepuh ae yo tapi dipengin yo gak kene. Gak tegel ndo wong aku yo. Pak mbok rene. Iki apa-apa wong kok piye wis terus ora. Yo bancaan ki yo gak saru le. Aku ki mikirku kok ngono kuwi lho. Mikirku ki sik mikir kaya wong. Andita dikei wong ya bales dikei ngono batin kene tapi ora tok. Oh, metu sedhe bareng.